Bapak 26-an apa 27 teman? Ono 15-an. Oke, dalam sekitar 550. Oke, anu ngepres nih kok. Terus pindah apa? Kok pindah rene apa pindah ngene? Ngulon kene apa ngulon kae? Ngulon kae rada cilik. Kok mriko? Heeh, ngulon dhewe. Terus ngempun mriki mawon no. Mriki riyen kayak pindah mriko ngoten no. Oke. Aku kono sik wae. Wis tak coba tak indangane Pak no. Terus saya indani kono. Ya, ya. Parkir kono wae, kan jadi gitu. Oh iya. Nek puter ngarep kono. Putar kono iso, iso. Nek kono. Kono mau. Kemudian mrene. Biar mrene ngajar. Tak kira ora rene. Lagi mangkat kok. Mau manyara ra sida. Oh, mayar ra sida. Tak boleh kandang cedak wae. Apa argo FB iki? Iya, Pak. Tanyar men mobilmu bar kapan iki? Berarti kan dikasih Pak. Wah. Jas berarti. Kono nek kurang kok tambah kene. Kono ndi kok? Kono ndi kok? Lha iki ra padha no keratane. Keratane ra padha. Plat-plat kono ya cilik kono. Iki cilik nih. Penting ora. Ya kuwi ngono. Iki kan wae nek gede. Iki gede. Tak gawe sak mobil. Ya udah antri 3 armada. Gimana datang ngetani kode gimana loh? Lah aku mangawale dikode Karanganyar. Terus solar ta ora sida. Kowe ora sida. Ora boleh kandang cedak wae. Ngono. Oh, manyaran mau. Makanya ngenteni kode nih kode OTP bareng lho, mlebu kandang kene. Oh, Urung metu, jare kon ngisi dhisik wae timbangane anu. terus Iya. Ya jadi tanggap wae.